dalang telu ki wis lucu lho. Lah kok njukuk dagelan ora ya karo mateni awake dhewe iki. Cara-carane iki bumbu ki gawe komplit. Oh ngaten. Cara panjenengane Ibu Lurah, Pak Lurah ngersake para penonton pamirsa wonten tiron ngersake pokoke nggo komplit supaya bumbune iki pomo masakan enak dipangan kuwi kudu enek dagelane. Oh, tidak mau yang lain harus percil dengan judo. Oh, berarti awake dhewe iki imbuh, Dik. Imbuh. Asline nanggap kono tapi imbuh awake dhewe. Ya matur nuwun diimbuhi Dik, sesuk ora enek imbuh tuku beras apa ya ora enek ya entek. Rumah saku. Alhamdulillah. Tiron Dik, nggih tiron. Golek laron nang pinggir sumur wong sak tiron kabeh panjang umur. Amin. Golek laron nang pinggir kali wong sak tiron kabeh banyak rejeki. Amin. Golek laron nang tengah sawah wong sak tiron kabeh barokah. Amin. Amin. Golek laron nang ndi nek golek pinggir kali gak mesti mbok gawe ta wis. Tanggu. Golek laron ning pinggir sawah. Wis. Wis. Wis tak ngono. Eneng laron wernane ireng. Lah iki lho apik ta. Wong sak tiron muga-muga meteng bareng alhamdulillah. Jangkrik tenan Sane bedane nang meteng bareng. Nggih, mriko kabeh iso petutuk. Nempel kamukten dumateng panjenengan sedaya dalang-dalang kondang. Iki komplit lho, Dik. Mulai nun sewu, mulai dalang saka Solo, iya ta? Solo. Niki Pake Blitar. Danyange Blitar. Mbae dalang Blitar iya. Luar biasa mau. Sukron Sundoro iki. Piye? Sukron apa? Sundoro. Suwondo kok Sundoro. Pak Sukron Sundoro. Aja macem-macem lho iki. Ora. Kowe kan biyen karo aku apa enggak musuh iki? Mboten saestu mboten kula niku kalih jenengan niku mboten nate musuh kula saestu. Mboten nek kalih Bagong kula wani ketinggalan. Kowe apa ora ngerti wingi kabeh. Pas nembangke lagune Pak Sukron Suwondo sing apa napa wae niku judule Bung Karno. Mantune telu diunggahne. Diunggahne kabeh. Garwane Mas Cahyo munggah, garwane Mas Kangko munggah nembang. Terus garwane Mas Kalingko sing pundi to? Lha Dek. Mburi iki. Jangkrik. Koyo ora ero to iki. Oh, garwane lho sing pundi? Sing iki lho. Lha mbiyen kok koyoke duduk kuwi to piye? Tak delok isik. Kowe tak kene tak betulne. Biyen iki kan ibune Laras. Nggih. Ibune Laras, ibune Sekar, ibune Sukma. Nggih, riyen. Karena apa yang terjadi wong kabeh iki karena sesuatu hal nggih. Iya, pungkasane ya hanya sampai di situlah. Nggih. Terus akhire anu niki. Apa lah anjene iki? Mbak Putri. Lah, nuwun sewu sing kula tangletne mboten niku dadi di sela-selane Bu Sekar kali Mbak Putri niku. Anu Pak Pae. Nun sewu Bapak. Nun sewu nggih. Wong selasane kuwi terus umroh. Umroh kuwi. Lah ya umrohe lu ngejak sapa ngono. Kowe engko tak SMS bocah kok rumangsa enek-enek. Iki ngono wis sing biyen ya wis ben biyen sing saiki roti-roti klemben-klemben. Saiki biyen-biyen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen. Agustus Januari putus gak putus ya hari ini. Aku arep mbok putus. Ora sayang. Awakmu saiki kan biasa mangkring ning gumul awakmu. Lumpang siji alu loro. Dane oleh sek-sekan ngono to. Ya ora ya gentenan gaene kowe. Rumangsaku. Awake dhewe wong kondang kok. Lha awake dhewe iki ajane sedulur Sinara Wedi kok. Lah iya. Wong ki mikire apa ta awake dhewe urip ning alam donya ki sing digoleki apa? Sing digoleki lak wis urip ning alam donya ki awake dhewe kudu nindakne apa? Kudune ngerti. Lah iki ilmu tuwa niki. Ilmu. Nggih nuwun sewu kula. Dados wong ki urip ning donya kudune piye? Lah wis urip kudune sing digoleki apa? Kowe kudune ngerti, Mas. Lah. Ngono. Oh, kono, Ding. Wong ngidek-idek. Lah iya aku pengen ngerti wi apa jlentreh lho nggon ndi. Dadi wong ki kudune urip. Lah iya ta urip terus piye kok? Ya lara urip bongko ora dikubur kowe mestine. Wong kudune nomor 1 ki urip sih. Urip terus ngibadah kuwi penting. Wah, awakmu ora tau ngibadah ketok. Lah ngibadahmu lek tekan ndi wong ora iso njlentrehne urip. Wong ki nek njlentrehne urip kaya aku ki. Urip ki hurufe ana 4 URIP. U ki tegese usaha. R rukun, I iman, P percaya diri.
wong urip ki lahir cenger kudu gelem usaha golek pangupot jiwa kanggo nguripi keluarga rukun karo tangga teparo imane dikandeli percaya diri menghadapi apa wae berarti termasuk aku kuwi lha kok iso percaya diri non sewu beli mbok sedanten kula niku lak usaha teng griya niku kula usaha apa iki CV Tiron aku ya usaha padha CV Tiron iki sukses penjenengane Pak Anas karo Ibu Umi iki sukses karena beliau itu bekerja keras lah ngomong golek sing kerja sing empuk apa rene kok sampai keras-keras barang dikerjani keras ado lho kok kene Kediri ta lho tegese Pak Anas anggone nyambut gawe iki paribasane sirah dinggo sikil dinggo sirah oh aku rubat panas berarti sirah nggo sikil nggo sirah angel janom men maksudnya Pak Anas ki nyambut gawene direwangi adus keringet lho ora nek banyu ning kene banyu sak rata-rata adus keringet kecut no Dik wis iso ora to omong ki rumangsaku lah nyambut gawe ki ra ngerti awan ra ngerti bengi lah ngelone picek berarti kowe kowe ki ngawur kowe gak oleh ngono ki ndak boleh sayang awe dhewe ki ado-ado ditekane kene iki kudune matur nuwun malah ngelong-ngelone sing digawe kowe ngawur awakmu ki dijak omong rada anu kok angel mau apa to piye ta Pak Anas anggone nyambut gawe ki direwangi mati-matian lho wong sik seger kok dipateni jane piye to bocah iki dongamu iki piye to nuwun sewu kowe iki iso ora ngomong ki nyambut gawe niki membanting tulang lho keju kabeh tulang kok dibanting ya lho golek tukang pijet angel saiki ngomongan iki wangel lho niki golek tukang pijet angel sirah nggo sikil nggo sirah kurbat kuwi jenenge sirah nggo sikil adus keringet kecut ayo ora ngerti awan ora ngerti bengi pece kuwi lah wit piye njajal genahno nek Pak Anas sukses iki piye iso gelar kudu saker nak kula bisa kowe dados Pak Anas kalih ibu ya wis ngene iki ngene piye ya wis ngene iki sukses iki lho nggon ndi kok nyambut gawe niki lho jangkrik genah sukses nanggape sakmono mbane ora sukses iki ndi to kowe lah ya kuwi mergo kerja keras lho nyapo kerjane ning Tiron teko keras barang nyapo kuwi lho kerjane iki ning kene kae lho jan duduki sembarange lho jane roh ora bocah iki iso dijak omong-omongan tenan angel aku iso omongan karo kowe dadak gawe penerjemah bareng angel omong karo awakmu kita ya maksudnya ki leh nyambut gawe ki ra ngerti awan ra ngerti bengi moh aku ora gelem direwangi ngantek berangkangan lah kok malah berangkangan mau mlaku wis jejeg kok berangkangan stroke apa piye kowe kok ya nyambut gawene tenanan ngono lho lah ya ngomong tenanan agek bener sampean Mas ora usah ngono kuwi nek mung ngomong nak karo aku ora ngerti aku wong Banyuwangi lah mulane nek masyarakat nglumpuk akeh ngene iki umpamane kowe mewakili Pak Anas sambutan njajal kaya apa njajal lah Bu Limbuk kalian anu bocange uwis lho Mas lah awakmu sebagai wakil daripada kepala desa lah nyapo kepala genset saiki desa kepala desa sing ngurusi desa oke njajal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak-bapak, bapakmu akeh pakmu lho kok akeh men lho. Kita kok diwales aku kita iki. Rasa-rasane kok gak penak iki aku. Anak arisan ngono to. Iya. Para ibu-ibu yang ibumu akeh nek meeting kurwentul ngono ya biasa. Diwales tenan aku kita. Iya. Para bapak-bapak ibu-ibu pada malam hari ini sing ngarani awan ya sapa lho goblok nek lampune ya bengi to kok iso. Saya di sini sing ngarani ning semampir ya sapa? Bengi iki nang kene goblok. Wis seruh nek nang kene diomongi. Terima kasih apa dikeki? Urung jane urung dikeki belas. Kowe aja ngono amas ora oleh ngono gak apa. Wong nek ora pengalaman. Wong iki sing penting kaya sing diaturke ngarep. Ya. Bapak-bapak dalang bucange Bu Limbuk kuwi luar biasa. Wong iki kudu bersyukur. Syukur. La in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabil sadid. Ora nutut wae. Ora tekan TPA ditokne ae. Alah ora iso kowe. Bapak ki ustad ora ngomong aja sak ngawur. Walaupun ustad awake iki nempel kamukten, sedikit banyak ya kudu belajar. Ngono ya. Ora ngerti. Sok sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmate Gusti sak temene adab Gusti sangatlah pedih. Mulane syukur iki kudu penting. Berarti kudu syukur ya. Ya syukur to, dasare kudu ikhlas. Ikhlas. Kowe ikhlas ora? Ikhlas. Ikhlas tenan. Sumpah. Wong sak donya sing paling ikhlas apa? Aku no. Aku leleng men aku lho lehmu sombong wong lehmu sombong lho kok wong sombong sik perkara melarat mburi kowe prinsipe apa wong udu togel roh kowe njajal la udu njajal neng donya iki sing paling ikhlas apa wedhus iki bocah koclok kuwi to iso wedhus jane omong-omongan karo Limbuk karo bocah idul kurban kurban apa
Kurbane wedhus. Korban wedhus. Sing itu pahalane sapa? Wong sing ngurbanke. Wedhus e tau njaluk. Aku ki ngai pahalane saiki. Ora tau ta? Berarti sing Ikhlas. sing paling ikhlas Wedhus. Kewan wedhus ya ora no. Sapa? Lah sing paling ikhlas malah buritanku kae. Apa? Lho, sapi perah kuwi ikhlase ra karo-karuan ta omong. Sapi perah? Opone sing wedok? Sapi perah? Heeh, kan bendina isuk no susu diplotot. Iya to. Awan susu diplotot. Diplotot. Bengi susu diplotot. Tahu kok sapi muni, aku kok mbok plotot terus ora mbok rabi-rabi iki piye tahu. Paling ikhlas malah sapi. Ora kuwi gantung. Carane cintane digantung. Digantung. Dadi umpamane ikhlas-ikhlasan aku karo awakmu tetep ikhlas aku, Dik. Ya ikhlas aku. Aku sumpah. Sekarang dites. Ya. Umpamane dina Jumat. Ya. Awakmu budal Jumat. Jumatan. Jumatan Heeh. jarak 100 meter diceluk tanggamu. Cil, sapimu cil. Kowe budal Jumatan apa ngurusi sapi? Ya tetep budal Jumatan ngebyong tandurane tanggamu seneni dosa kowe malahan. Maksudnya ya budal terus golek entek wisan kadung entek nyapo lho seneni satu karo cul jam tanggamu yahmulo ki lho nyapo yan kowe iki. Alah ra. Ya maksudnya goleki sapi sik terus wah telat Jumatanmu telat malah diseneni kowe. jajal awakmu jajal awake. Oke, boleh. Silakan. Wes saiki umpamane dina Jumat. Ya. Sapimu Jumatan. Lah aduh. Apa Aku lho ya Jumatan, awakmu aku. Jumatan. Sorry. Awakmu Jumatan. Ya. Jarak limang jangka. Oke. Awakmu diceluk tanggamu. Oke. Yo, sapi muncul apa sing mbok lakoni? Ayo. Aku tetap budal Jumatan. Lah, Wong sapimu ikhlas. ngebyong panganane tanggane dosa kowe. Apa? Sapimu ngebyong panganan. Sapine sapa? Wamu. Aku pun duwe sapi. Aku pun duwe kok lancang men we. Lho, buat tukokne apa piye? Tuku wae. Lah, kancane pe males ra iso lancang.